Renungan Padinan GKC Purwantoro Rebu Pahing Hulu Likur September Kalih kali Likur Karancang Dining Pendeta Yahya Teta Perwita Kawawas Dining Daud Sularti Kapendet Saking Matius Songolas Ayat 16 Demuki Kalih Likur Kanti Ira-Iraan Yang Kepingin Sampurno dolan kabeh barang darbemu ayat 16 ingkang mekaten ng sawijining dina ana wong nom-noman sowan ingasaning Gusti Yesus matur menggene Guru Supados saged pikantuk gesang langgeng kula kedah nglampahi pedamelan saya menapa pangenikaning Gusti Yesus, Yen kowe kepengin sampurna, barang darbekmu dolon kabeh. Pepayune panahno marang wong miskin. Teman kowe bakal oleh bondo ana ing swarga. Sawise kuwi mreneo melu aku. Bareng krungu pangandika mengkono, nom-noman mau banjur mundur kelawan sedih mergo wong mau sugih banget. Mekaten san ing dinten mekah Rahayu ingkang mirengaken lan lampai panganikanipun Gusti wonten ing taganganipun Haleluya amin poros jelek menawa ana wong sing lagi golek calon mantu wong enom ing wacan kitab suci dinaiki mesti dadi calon mantu sing digoleki Isih enom sugih lan uripe ngestokake sakabehing anggere-anggering Gusti. Ora ana sing dilirwakake. Nang yogene wong nom sing sugih iki isih sowan marang Gusti lan nyuwun pitedah kedah nglampahi pedamel sae menapa supados saged pikantuk gesang langgeng. Wong nom sing sugih banget iku ora bisa melu Gusti Yesus. Amarga uripe kabondo dening bondone sing akeh. Deweke milih mundur senajan kelawan sedih tinimbang melu Gusti Yesus. Amarga Gusti Yesus paring dawuh supaya ngedul kabeh bandane lan diwenehake marang wong miskin. Duwe bondho akeh iku dudu dosa. Du, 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 so. Bondo sing akeh lan kasugihan iku sejatiné berkah gedhé péparingé Gusti ing urip kita. Nanging nalika bondo sing akeh ngalang-alangi kita bisa ngestokake dawuh Pak timbalané Gusti, bondo sing akeh iku malah dadi pangalang-alang anggoné urip sampurna pikantuk urip langgeng lan ndhèrèk Gusti. Poros sederek Bondo iku katon lan gampang disawang. Saknalika kita bisa mbedakake wong sing duwe lan wong sing ora duwe. Wong sugih lan wong sing mlarat. Nanging niti periksa apa sing ana ing jero, ing batin, ing ati lan ing panganganan kita. Bondo iku paringe Gusti, dadi sarana kanggo tresnani Gusti lan makarya leladi marang sesami. wong nom sing sugih iki ngerteni nanging durung bisa nglakoni diteddah kang kapar ake tining Gusti ana ing sing luwih aji tinimbang bondo darbeke sing akeh luwe urip nyeek Gusti amin Mekaten renungan padinan GKJ Porantoro, wolu likur September kali ewu likur Wonten tuntunan kangge nyuraos ingkang mekaten. Ing wacan dina iki wong nom sing sugih durung bisa urip melu Gusti Yesus. Apa mengkene wong nom iki bisa urip melu Gusti? Pandonga ing wekdal menika Gusti Yesus kula badhe derek tuan Selaminyo, Nderek manggul salib tuan saje kula neng donya. Kula tuan kiyataken sakgeto, tan susah sampun ngantos kemulitan sampun jua ing mana. Mekaten renungan padinan GKJ Purantara Gusti berkahi lan nulungi kula lan panjenengan sedaya. Amin.